sasampunipun surut dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubono Senopati ing Ngalaga Abdurrahman Sayyidin Panatagomo ingkang kaping 13. Ingsun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Anom Amangunagara Sudibya Raja Putra Narendra Mataram kaping 7. Wiwit dina iki Kemis Wage kaping 22 Jumadil Awal dal 1959 utawa 13 November 2020. Lungsur keprabonan gentosi sawarga ingkang Rama ajejuluk sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubono Senopati ing Ngalaga Abdurrahman Sayyidin Panatagomo kaping 14. Amin. Amin. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun.